Ora werene ta. Wong mikir iki lho. Kita putuku. Kira apa? Kita putuku. Rusak meneh. Iki lho. Piye? Karena mburi iki nek iso men jejer dadi sikat nang arep. Men dlakor lho. Ya men kepiye maksudnya iki jejerke ngono ki rumasamu iso tunggangi. Lah ning mesake iki uyak-uyak terus kan dhisik ora tau tekan. Ban buri nguyak ban ngarep ngono tene. Bane mburi uyak ban ngarep. Memper iki ngono bane. Piki memper iki karo kene ngono, ora ke jejer. Ya iso akor rene nek kene ora nek rojone ki kok karep tok loro ngono. Lah kok iso. Lah wong pinter kaya saiki iki. Aku iki nambut gawe iki kok undang iku kok kon ngono kuwi mikir iki men dadi siji ngono. Kuwi sakake. Yo iki kudune to bahas kan ngene iki. Dadi kan iki. Iki to ngene iki. Iki ra wis ding to iki. Diding. Dadi siji nek ngono kabeh. Ben korban. Iki lho